Nah, lu sering Mbah Saridin nih. Sering mriki iki. Iya. Sering mriki berarti sing rawuh. Sering sowan nggih Mbah Saridin. Niki niku Mbah Suriman. Nggih, Mbah. Juru kuncine. Juru kuncine Mbah Joyo Kusumo. Mbah Suriman. Mun sepuh omonge. Umure mun kata. Nek carane badhe ziarah niku pripun pertama, Mbah mriku? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Assalamualaikum. Asyhadu yaumunuri Muhammad kabeh sak pengguru ya wahi roh pengwasila itu matri dalam mengikani ya roh teng mergi ngikani ya roh ingin besok kan wasila ya wasila anggih mak. Ini Mbah Johan kan mau punya Ratu Marga ini Mbah Dajak Rungan kan Riku. Yang Riku ya? Iya. Wali Sunan Songo kan. Jumbel main pikir tuh lah, nyetai. Iya, kita kembali. Iya, Mbak. Jumbel ampun Yon Suki, lancar usahanya. Iya. Suki nak suki penyakit susah. Sehat. Engko kalau buat pada mangan dengan sambil. Angin aku tak kepingin. Tapi nak minum tu bukan sumpang kau. Kau tak jalan kopi yuk mesti. Kopi. Nah nek sing bangun makam ini tiang bundi ya. Mas Yanto Patin Juwono. Nggih. Mas Yanto Patin Juwono. Kan bangun masjid musala wau Mas Kaji Rebu Patin Juwono. Nggih. Engkang bangun sendang nggih Patin Juwono. Berarti tiang Juwono nggih. Juwono sugih-sugih wong ngapa sih? Bintar ning mana? Kakuan kapal kok. Nanti bintar kalau menghapus satu pakai dua non dia nanti yang pergi mas nol saat itu pakai sendiri mbah amin saya mas pelaku pakai ini tumpahan mbah itu kalau itu mbah itu tumpahannya kan jarang dilupi sapi. Wong durung ngerti. Wong sejerenge kene pun durung ngerti. Enggak ngetot piantun pati Juwono. Ya ngoten. Lah terus nggih pati Juwono Mas Kastari. Penjawi teng pati niku. Wah, mboten percaya kok panjenengan. Teng mriku Gunung Jati. Oh, Gunung Jati. Nggih. Angel jalan ini, angel jalan ini berikut. Iya, dua lah. Gunung gini tu. Iya, Mbah Penjawi ini. Mbah Penjawi. Iya, sampai kau pergi lasana sendiri bermain. Iya. Jeporong punya Ratu Martini. Iya, Ratu Martini. Panen namanya Mbah. Nyai Ratu Kalinyamat. Nyai Ratu Ratu Kalinyamat, Kalinyamat. Kalinyamat mulane Abdul Marom kuwi nggih. Nggih. Wong Arab patenah wong Kalinggalat. Mati. Mati. Empon.
Robanan Demak. Lan iku nek kados kula ngerti. Wong sing iso ngandhane jomerto kali. Nggih. Sastu mana jenengan nuwun Penangkali tak kei lah. Penangkali. Penangkal santet. Penangkal santet. Nggih. Pripun ngoten? Nek ajeng dibaleke. Kulusungsang. Dibalek. Mboten. Mboten. Kulusungsang. Kulusungsang. Kudungku para wali, tekenku para malaikat. Udungku para wali, tekanku malaikat, nabiku nabi Muhammad, nabi Muhammad. Pangeranku Gusti Allah Taala. Pangeranku Gusti Allah Taala. Nggih, aku mang balik e. Nggih. Kowe ngarah awakku saiki garya ning awakmu. Luput bali, luput bali, luput bali meneng greg. Oh, luput, luput, luput. Balio penggawane wong kang dadi ngoten. Nggih. Wonten mriki om pati tak warai mah. Nggih. Kula mesake. Nggih. Mbok njaluk tambah umur tak kei. Pripun nek sing tambah umur? Kul huwallahu ahad. Assalamualaikum alaikumnya Jibril. Oh, Jibril. Allahu Samad. Assalamualaikum alaikumnya Israfil. Walamiyakullahu Bukwan Ahad. Assalamualaikum ala sayyidina Ar-Rahman Kanjiruni Wasalimi Bidnirah wa akwatirah. Awat nom ya Allah lapar ini. Salim mawat ya. Iya. Itu kalau Yusuf Ini abihi Sejahdati ini itu Akadja asalo kabahum Wasamsa walkumaro Aro itu hum usah diterima. Ngoten ba? Iya. Mutol kini khususon cuma ilaluhi si jebang besi jenangnya. Ngoten. Peng 300 ya. 300. Aje. Ini pun wono wono. Nak jalati jalati pengaman kawat itu. Nak jalati pun jalati pun peng 300. Jepuk telung jelas desain itu benih Jalan tipu Peng satu dia jamu ni yang pun jijur ni Juga najis ni Oh perlu kendal peganda Beriko Beriko Awak tengah guji gambar ni Yang penting ni Oh Jepi ni Kau ikut dua kak. Kolak teman tak cukup. Karena uang rumah tengah tu, ngapai entah ngapai gantung omannya kan. Gantung. Om mesin cerita ni om buat minjat. Warung posu warung di pertengah kondeni satu ini. Minjat. Mungkin dulu pokoknya kadang tu dia rosok orang nangis. Ada pun. Kalau ahli ketulung, kau korban keram berong lari. Umar Yono dagang lari jenis sol ngelmunya mulia keramiknya ngapak jebual orang benar-benar dia tanongan ini ya asli orang lipat langkali gamel apa mbak? Buka rezeki oke, beripun orang lahir bu awang-awang uung-uung segera macan teko maringi pitulung macan singgung macan putih teko wus pasuli buka ke jagat kunci sang parane rezeki aneh piantunya Sri Arab Arab okay. Rohman ya Rohman Rohman ya Rohman
Rohman ya Rohman ya Pataku ya Alim. Ampun majeng ilang yo majeng itu ya. Nggih, Mbak. Nganti iket napa mboten? Ikete meh wah. Pripun? Ikete dadi ana pesan jeneng kabeh. Oke, ngendur. Tumbang mriki bakane nganti iket. Nganti iket ireng. Nggih. Nek kok nyamar iki lho, Mas. Nggih. Ikete niku ket wulung. Wulung, Mbak. Ikete iket wulung. Nggih. Ngene kadung mung sembarangan. Nggih. Sejarahe ngoten berarti. Teng mriki. Teng mriki. Jangkung. Sejangkung mriki. Dulu ngono-ngono wong mati ning pati. Murite Wali Sunan Kalijogon. Nggih. Nggih, murite Sunan Kalijogon. Bu netel coprak wae nggih. Nggih. Pengen nyari, Mas. Napa? Pengen nyari. Mboten apa. Mboten mangke wangsul. Mboten mangke wangsul. Nek we mbon bengi kok, mbon mbon wengi. Mangke lek ngene kundur Mas jalate jalate. Nggih, jalate jalate. Jalate jalate niku ah. Jalate jalate 39. Nggih. Ana jalate pun nambani wong kenang santet. Nggih. Wong dosa paham nambani wong kenang santet buat moco alakumut tak keguyu eh apa lagi begini lah Allah wong yang ketua wong om gua pun wong kata orang wong ditambah ni wong model saya saya mas ya cekap semalan bang ya cekap semalan ya suwun tersuwun. Nggih. Nggih. Menawi nabi selamat nggih badan kula. Nggih. Nek santen menawi nate warnas. Menawi nate warnas. Waras, nggih waras. Ampun menawi nate warnas, menawi nate waras. Nggih. Nggih.